Saiki lek Mas Komet. Ya umpamane sampean ngene iki dicalonkan sebagai bupati. Visi misimu apa, Mas? Ah, bupati endi sing percaya mek ndekne iki lho bupati endi. Apa enak calon bupati kok ndek. Nyuwun sewu. Nggih, ngeten iki. Kula umpami lho niki, dicalonke kok bupati nek. Heeh, umpamane sampean. Kula moh. Loh, Lah kok lho, iki sing nyalonke Pak Anu. sing nyalonke warga masyarakat kok. Warga. Heeh. Disuwun kalih warga sampean kudu dadi. Heeh, umpamane Ya visi misine sing genah. napa malih kok disuwun. Niku malah paling penak. Niku sudah menjadi pancatan awal. Kok iso pancatan awal piye maksudnya? Ini kan yang menginginkan adalah masyarakat. Itu artinya kita harus kembalikan ke masyarakat. Kita harus amanah kepada masyarakat. Paling tidak visi misinya itu loh, Mas. Visi misi yang pertama, Oh. kita berantas kemiskinan. Weh, berarti wong-wong sing gak mampu iso sampean openi kabeh. Harus itu. Harga sembako Harga sembako diturunkan. saya turunkan semua. Jadi Wah, apa wis mang beras 17 kilo, Nggih. beras 17.000 kok done 9.000. 9.000, Gula Pak. 15 kok done 6,5. 6,5. Ngoten lho. Uyah sing regane 1.000. 1000 dadi 17.000, Pak. Loh, Kok iso kowe iki kualik kok iso 17.000 lho? Karena itu untuk mengganti yang gula sama NKD. Itu penting. Jadi Kowe iki apa visi misimu ora cetha kabeh? udah genah. Ya diaturake, Mas. Ya monggo. Dadoske nggih ngiringi ya Cak Komet ya. Monggo ya. Yo yo yo. Yo yo yo. Sugeng dalu sedaya kemawon. Aduh, adindaku sayang. Paras cantik wajahmu yang menawan. Apapun mas kawinnya kan ku bayar tunai. Kaleng sergawisan dijabul kumandang Siramu tangisan terharu aku nyaman Akhirnya aku jatuh cinta kebenaran Cintaku ini hanyalah untuk saya Adindaku sayang. Paras cantik wajahmu yang ku kenal. Akan hilang walau di negeri seberang. Cintaku hanyalah hati yang ku sayang. Dalam sekalian dijabul kumandang Siramu tangisan terharu aku nyaman Akhirnya aku jatuh cinta kebenaran Cintaku ini hanyalah untuk saya Akhirnya aku jatuh cinta kebenaran Cintaku ini hanyalah untuk saya Matur suwun. Wah, jan istimewa, Mas. Sik ngeten Pak Mundut tak wacane pisan, Mas. Injih monggo, Pak. Sugeng dalu lan sugeng ngayahi wajib Pak Eko nggih. Kula nyuwun lagu tunggal tembang kangen saking kula Mas Tul Kiem. Kampung Inggris Pare suwun matur sembah nuwun mugi lancar. Saking Pare Kediri. Iya no iki awake dhewe iki di live streaming kok, Mas. Nggih, luar biasa dalu punika, Pak. Nggih. Estu niki, ugi sing mirsani sing rawuh nggih kuwatah niki. Alhamdulillah. Bot-bote lek pengen roh piye to jane komet karo Dodok. Ah, mboten lho. Sampeyan- Sejatah saya pengen ngertos jenengan Sik to dalam- Mas, nun sewu Mas. Pripun? Sampean kok saya mundak, kae kok saya entek kae piye, Mas? Lah wong niki kehidupane ngenes to, Pak. Ora kelas pripun to? Ngoten to. Nggih. Sampean ketok seger tenan Lho, dalu niki. seger to, wong kula nggih teng griya niku sing ngopeni tiyang kathah to, Pak. Nggih. Sumpah Nek, Mas Kumat yang ndak kok anu Mas, rokok rada kero ya rada Kowe lara ya, tak suntikno ya. piye to diet tok. Diet kok. Kowe diet apa ora enek sing dipangan? Ya diet ya ngiras-ngirus to. Kok ngomong diet kok. Wilujeng Nggih, wilujeng dalu Dumateng macan. menika wonten sarengan Oke. kalih Bapak
Bapak Gatot Pak Gatot Sunu Nggih. nggih. Sampun rawuh nggih? Sampun. Iya. Nika selamat malam Bapak. Nggih, sugeng dalu ngaturke sugeng rawuh, sembah nggih. nuwun rawuhipun. Pokoknya luar biasa malam hari ini istimewa. Nggih, remen sanget dalu punika. Nggih. Adicarane nggih luar biasa, Pak. Nggih. Istimewa. Nika adicarane napa, Pak? Sing cetha mawon niki tasakuran. Tasakuran, Panjenenganipun Bapak Haji Sarmuji. Nggih. Penjenengane utawa beliaunya bisa terpilih kembali menjadi anggota DPR RI saka fraksi Golongan Karya. Alhamdulillah, matur sembah nuwun Bapak Haji Sarmuji. Dalu punika lek mboten ditimbali jenengan, wah kula mrongos mboten tanggapan niki Pak. Estu lho. Diaturi kok, Mas. Mulane niki rejeki kangge kula, estu niki. Awake dhewe iki minangka dadi seniman seniwati. Nggih. Kuwi iso selalu manjing ngajur-ajur. Lah, nggih. Ya kumpul sing kuning iso kuning. Kuning nggih. Kumpul sing ijo iso ijo. Leres. Kumpul wong bodho aja nduduhke kepinterane. Nggih. Kumpul wong melarat ketok melarate. Ketok mlarate. Sing penting setunggal mboten kumpul kebo. Duh, rasa kumpul kebo piye ta? Jare wong tuwek. Tegese awake dhewe iso manggon ting dinggon papane, Mas. Oh, berarti ngono lho. Lungkon lah. Lungkon piye ta kok iso. Aku ki seneng lho Mas jane ning kene tapi kok akhire panggih teng mriki lho Pak nembe dugi mawon rasane atiku keloro-loro to Pak. Estu lho. Apa niku sebabe? Lah nek komet dugi tek kalau dagelane teko pelawai teko komet. Kula teng wingi komet lho ibu-ibu iso ngrasani. Piye? Lah komet iki nggo sapa kok kaya gapura jenenge. Kok banget temen kula ki jane Pancen yo napa urung lho. kenal kok. Macak teng mriki Pak. Heeh. Piye? Teratap. Lah kula pas wedaan. Pas wedaan nggih merem to. Nggih to. Lah kok terus kula melek peteng. Duh, wedeg. Hmm. Kula kinten azab. Heeh, terus Lampu mati, Pak. Lampu mati kok pikiranmu asap ki nyapa. Pikiranku seruan reno. Reno-reno. Iki awake dhewe iki ngayahi wajib nggih ngoten nggih, Pak. Nggih, nggih, nggih. Tanggung jawab ditimbali mriki estu lho. Nggih. Kula saking mikir tanggung jawab kula, nggih to nyuwun sewu. Niku kula king griya saking Bojonegoro, Pak. Mobil niku kula gas banter teng mriko udan angin mriki Jawa mboten wau. ngriki mau siang Jawa. Siang Jawa, anu siang Jawa nggih. Nggih. Wah, wau kula berangkat dugi Temayang niku tenggene wono alas menika. Udan angin toh pinoh, Pak. Estu niku. Wah, ngoten nggih, Mas. Saking kula bertanggung jawab dalu niki tanggapan kalih panjenengan. Kula gas mobil kula aja sampai randat. Ya. Lah ndelalah banter mobil wonten angin napa niku udan angin enten wit rubuh blek. Kula mboten mandek, Pak. Tanggung jawab apa, Pak? Ken enek wit rubuh ndak mandeg ya? Mboten mandek, kula gasak mawon. Loh. Tanggung jawab, Pak. Lah terus pripun niku kok wani-wani ngoten niku kendaraane? Ya mboten masalah, bablas langsung. Lah nabrak wit? Lah wite cilik, Pak. Sakmenten lho. Cilik kok. Oh, iso. Kula bablas kemawon. Iki omong apa teng tuwerang no rene apa. Angin yo ora enek, udan yo ora enek. Lho, angin renek piye? Lah kowe turu kok iso modelmu lho kok iso. Lah aku lho paling. Ya kuwi paling Sing piye kok iso. perlu diulas, Mas. Nggih. Dalam rangka tasakuran malam-malam menghadapi pilkada ngeten iki sampean sebagai seniman seniwati apa yang harus disampaikan? Ngono iki tak canting iki. Improvisasi. Oke. Spontanitas. Mas Dodo. Wis sik Pak aku sik. Yo wis sik. Lah aku karowan. Kados ngeten iki Pak nggih sebagai tiang seni nggih to. Tiang seni lek wonten sinten mawon partai pundi mawon kok saged nimbali wayangan ngeten iki. Insyaallah niku napa nggih partene niku bakal ngrembaka bakal maju Pak. Weh, ya Lho, ngono. estu. Pokoke gelem nimbali seniman seniwati, Enggih. partainya gelem maju. Nggih, soalnya napa sampun kebukti dalu punika, Pak. Umpamane? Dengan wayangan, dengan budaya wayang, insya Allah warga sedaya ingkang rawuh niku ketinggal guyub rukun. Lho, Iya. sami mangempal teng mriki. Heeh. Nggih to, Pak? Kuwi panjenengan dongane ngono. Saiki lek Mas Komet, ya Cal, umpamane sampean ngene iki dicalonkan sebagai bupati. Visi misimu apa, Mas? Ah, bupati endi sing percaya mek ndekne iki lho bupati endi? Apa enek calon bupati kok ndek ndi enek to, Gus? Serasa ngono. Lah nek kula tesih pantes to, Pak. Lho gagah gede dhuwur piteksa. Iki enek apa wibawane jek enek. Lah kowe sak metere kotor diukur atuk nggon lho kowe. Lho, Seorang intelektual. Gila. Seseorang yang mempunyai visi misi ke depan itu tidak perlu diukur dari masalah fisik. Ngeten sewu. Ngeten iki. Kula umpami lho niki. Dicalonke kok bupati nek. Heeh, umpamane sampean. Kula moh. Loh, lah kok lho iki sing nyalonke Pak anu sing lho, nyalonke Pak Eko. warga masyarakat kok. Warga. Heeh. Disuwun kalih warga sampean kudu dadi. Heeh, umpamane
Ya visi misine sing genah. napa malih kok disuwun. Niku malah paling penak. Niku sudah menjadi pancatan awal. Kok iso pancatan awal piye maksudnya? Ini kan yang menginginkan adalah masyarakat. Itu artinya kita harus kembalikan ke masyarakat. Kita harus amanah kepada masyarakat. Paling tidak visi misinya itu loh Mas. Visi misi yang pertama, kita berantas kemiskinan. Weh, berarti wong-wong sing gak mampu iso sampean openi kabeh. Harus itu. Harga sembako Harga sembako diturunkan. saya turunkan semua. Sik. Supaya terjangkau. Umpamane saiki beras 17.000. 17.000. Sampean dukne piro? Semaksimal mungkin saya bikin 9.000 lah. Weh, medune sakmono kan nggih. Weh, Harus itu. Pamane gula. Gula. Gula 15.000 misalnya sakilo. Ya saiki nek iso 6,5. Weh. Supaya masyarakat itu bisa menjangkau semuanya. Edan, Jangan edan. menyusahkan. Kuwi lho, bupati Awake hebat dhewe iki kan banget. oleh jabatan dari masyarakat. Kita kembalikan enakno masyarakat. Dadi apa wis mang beras 17 kilo, Nggih. beras 17.000 kok done 9.000. 9.000, Gula Pak. 15 kok done 6,5. 6,5. Ngoten lho. Uyah sing regane 1.000. 1000 dadi 17.000, Pak. Loh, Kok iso kowe iki kualik kok iso 17.000 lho. Karena itu untuk mengganti yang gula sama NKD. Itu penting. Jadi Kowe iki apa visi misimu ora cetha kabeh. ndak genah. Nek ancen pengin ngangkat derajat ngepenakne masyarakat yo kabeh dimurahno to Mas. Nyapa kok golek tambelan sing 17.000 sing 15.000. iki sing keliru. Ya kudune berkorban. Ora iso kabeh nek iso dilarang nih, ngono lho. Kok iso dilarangne piye? Lho ini penting lho. berarti Kayak menyengsarakan rakyat. bukan menyengsarakan. Lah piye? Contoh. Contohnya? Satu saja. Apa? Kebanyakan mayoritas di Indonesia itu kita adalah petani. Ya. Negara agraris. Agraris Betul. betul. Ya. Kalau dimurahkan, contohnya padi wae nak regane merosot, petani piye merongosno. Sakno, blok goblok. Yo kualitasnya ditingkatkan, harga padi dinaikkan. Jadi petani Indonesia kabeh makmur sejahtera. Harga padi dinaikkan, berarti masyarakat yang menjadi korban. Tuku larang. Napa nih? Lho kuwi sak repotan lho Mas. Lek hargane kok dhuwurne berarti masyarakat lek tuku larang. Mboten satu mbas no. Lah piye? Orang kebanyakan sudah semua punya sawah kok. Lho, Wow. gitu lho. Omonganmu kelincipen lho, Mas. Kuwi lek sing petani lah, lek sing pegawai apa terus duwe sawah? Anane pegawai iki mergo duwe gaji to. Dadi dilarangno ora masalah wong sing tuku pegawai. Oh Gitu iya lah. iya. Woi, Oh iya woi, pinter. woi. Cerdas. Niki utamanipun selamat ulang tahun kagem Partai Golkar yang ke-60. Loh, masa to Mas? Lho, pripun to? Lah Golkar niku kan lahir pada tahun 1964. Ya, salah satu partai tertua di Indonesia. Lah kowe kok wis hafal lho, Met. Lah lu tangkap ya ora golek-golek bepiye to kok. Kowe golek nang ndi mau? Kowe golek nang ndi kuwi? YouTube. Google kok YouTube. Wah, aku YouTube kok nyapa mbok atur kowe kok. Umume nek jendela dunia ki Google, YouTube iki kok dienggo video-video. Video-video ngono kuwi YouTube. Tapi enak cendelone. Iki panggah bahasa wong nek aku. rapat Edward kaya iki lho. Selamat pangayan. ulang tahun, Ah. mudah-mudahan tetap menjadi partai yang luar biasa. Allahumma. Amin. Amin. Yang ke-60 tahun Golkar menika kepanjangannya golongan karya. Mayoritas dominan warnanya kuning. Niki karepe mlaku kudu sing meneng. Mula Golkar kita tetap lurus terarah amanah lho. Amin, amin, Ada amin. lambangnya namanya pohon beringin. Nah. Itu asal kata dari kata bersatu kita akan menjadi ringan. Ini ku beringin. Wow, beringin. Beringin iku sapa sing neduh teng ngisore. Heeh. Iku insyaallah bisa diayomi. Nah, gitu. Ngono lho, wong intelektualnya ngomongin ngono Juga kuwi. beringin itu salah satu yang bisa menghasilkan oksigen iso kanggo warga masyarakat. Jadi sapa? Lho kok jere sapa to? Wit ringin kan iso akeh oksigene to, Mas. Ora. Iso berma- Wong sak Mas Komet mang lho, omong awake dhewe menghargai to. Nggih, nggih. Lah saiki sampean ngomong terus dintai ngono Ya kaya. iya, modele kok kowe iki koyo piye to? Sebagian ngene lho. Sapa kowe kan yo gampang to. Ya dari sapa piye. Maksudnya ngene lho, Mas, lek kancane enek kekurangan kuwi ditutupi, lek kowe enek kekurangan aku sing nutupi. Masalah repot iki kekuranganmu kathah, ngono lho. Kurang apa Aku aku? nutup Bank Mekar, BRI kan tanggunganku kabeh tadi. Kowe mau nek awakmu nak nyilih piye lho. Kowe wis bener omonganmu. Nyapa? Kowe ngomong nek sing nutup bank kuwi awakmu to. Lha piye? Kliru. Kuwi sing bener kuwi bojomu sing kakean utang bank. Kuwi nyilih ning ngaku. Bojomu nek ora tak tulungi ora sedadi kaya ngono lho. Kowe ora matur nuwun karo aku dosa wae. Maturun. Lah iya. Aku ora nek Bojomu iso lemu to? Iya. Anakmu loro to? Anake sapa kuwi? Iya anakku to. Lho ki omongmu ngapain lho?
Yang dakel terus omong teko kono. Ora ngono. Oh, Sensitif lho kuwi gak oleh ngono kuwi. Tegese ngeten lho Pak, wong kula kados kok kalih komet niku kados dulur. Lah kados jenengan yen sewu. Piye? Pak Eko. Ini kan tepak acarane sesuai. Kados jenengan pengalaman pripun Pak? Nek menurut jenengan atus kan pun paham to jenengan bupati nggih pun dados. Cangkemmu aja banter-banter. Aja banter-banter. Justru Pak Eko menika piyayi ingkang pejuang, ngono lho Mas. Biarpun kalah tapi beliaunya tidak minder. Sapa sing ngomong? Loh, iki lho. Wong Ya pangkan sedikit banyak punya rasa minder, sedikit banyak punya rasa getun. Itu sudah manusiawi, Mas. Ning dibalekne kembali diunggahne dudukne. Arepe getun sing digetuni apa? Karena sudah terjadi. Ngono lho. Lho getun Hidup ki saiki ora sesuk utawa sok mben. Saiki sesuk sok mben kuwi harapan mergo saka pekerjaane saiki, ngono lho. Berarti pengalaman berharga kagem jenengan tentang kegagalan tersebut ya Pak ya? Iya no. Luar biasa. Kegagalan ragate oke lho tuh. Dadi jenengan telas pinten? Iso takok terus pinternya apa lho kok. Iki lho Mas, Pak Eden ndak usah banyak bicara. Yang penting beliaunya Bapak Haji Gatot Sunu, Wibowo lan panjenengane Bapak Haji Barudin rawuh menawi wonten keparengipun ya ora kok menawi ning diharuskan. Mungkin ya minta dengan hormat beliaunya naik di atas pentas. Diaturi mawon Pak nggih nggih. Ya dadi sedikit banyak nggih. Sampun sumadyo menapa dereng? Sampun. Kanca-kanca panitia. Oh tasih dahar. Tasik dahar. Oh nggih mboten masalah. Mboten kok sampun. Oh sampun. Sampun nggih. Nggih. Langsung ki mawon Pak diaturi minggah mawon. Oh iya no. Nggih katur dumateng. Monggo Bapak Haji. Bapak Haji Gatot Sunu Wibowo. Diaturi minggah pentas. Monggo Mas. Monggo. Yuk. Tuk. Wah. Seup. Pripun? Tasik dahar pun disekecakne riyen. Sik tak jajal Mas. Sadurunge panjenengan engko tindak rawuh minggah ning panggung, aku arep njajal karo anak wadon Mia Aprilia. Mia tak Aprilia. gandenge iya. Wah, dereke Pak Eko penang ngene iki lho Mas. Penang piye? Sindene ya ayu-ayu api-api ya nom-nom. Ora kaya apa daerah awake dhewe Bojonegoro. Iya lek Bojonegoro. Lah, anggaran teng dalang, teng wayangan niku lho. Lek beto sinden niku tuwik-tuwik. Niku asli lho, mboten guyon Pak. Asli niku. Loh, memang seharusnya yang diarani waranggono utawa sinden ki tuwek-tuwek Mas. Kedahe ngoten nggih Pak. Mergo ning gending harusnya menguasai. Ya toh. Nggih, lah sing nem napa mboten nguasai? Biasanya ning sik nom-nom ini kadang-kadang iso sak lagu rong lagu campur sari wis diarani macak. Wis diarani sinden padahal kuwi penyanyi macak sinden. Tapi mriko tuweke kebacut to, Pak. Piye? Angger pendak jam 12 niku langsung dikluk ngeten. Tek minyake nggih benten kalih niki waranggono-waranggono niki. Minyake balsem remason ngoten niku. Ini kan wangi-wangi to, Pak. Lek ngriko sindene ngantuan nggih. Itu pokoke angger kliwat jam 12 niku tekluk ngeten. Lek ngriki ora sampai jam 12. Lah pripun? Niki Opo ki? iki ra sampai jam 12 sing ngantuk. Monggo pundi Pak niki paring jumeneng. Kowe etopel wong lakan oleh ngomong. Niki blonjo napa Bayu dan pindahan. Dalam Pak. Niki enten Mas Dodok lan ya panjenengane Mas Kumet. Oke, selamat malam Mas. Selamat Dodok. malam Mbak Via Aprilia, luar biasa. Malam hari ini kamu kelihatan cerah cantik, luar biasa. Makasih. Oh iya, kemayune ramu ya. Ini dari apa wajahnya sudah kelihatan, Pak. Ini Apa? kalau menjadi seorang ibu rumah tangga ini cocok, Pak. Dilihat saka apa, Mas? Wajahnya, Pak. Bentuknya oval, baduke agak menonong. Mas Dodo.
Piye, Mas? Nek golek bojo ki sing ati-ati takono karo aku. Kowe Wah, piye? Ben golek bojo sing genah sing piye? Sing jelas, Heeh. kagem dulur-dulur sing dereng nikah. Kono enek cah wedok, iki kok tangine isuk pinter masak, sregep resik-resik, aja dirabi. Loh, Malah apik to, Pak malah nggih. apik lho. Kok iso keliru piye to, Mas? Aja dirabi mergo kuwi bojone wong. Ngono. Sesapa nek mosok perawan kok tangine isu resik-resik. Loh, tidak menutup kemungkinan nggih Pak nggih. Perawan nggih iso tangi isu, ya sregep resik-resik, sregep masak ya ono lho Mas. Kowe iki Iya. aja apa ki mandang sebelah mata lho. Lah nek Mbak niki pun nikah to? Dereng. Sampun. Lah sampean sawang wis nikah apa urung ngene iki? Heeh, Mas. Kaya igung. Dereng to. Kowe iso buktekno iki urung nikah apa ora? Anu to. Ora ngerti carane Wis kowe. dari mata lelaki ya. Bentuknya Bentuknya masih apik ngono. Dadi bentuke piye? apik to. Alah, kuwi yo kurang cerdas kowe lek pemikiranmu ngono. Kok iso Lek iku kowe wong pengen- lanang ya ngono. Carane gampang iki penelitian lho, Mas aku ora gawe-gawe dhewe lho. Mas. Carane? Penelitian ilmu IPA. Iya. Lek pengen iso ngerti bocah ki jek perawan apa ora kuwi gampang. Carane. Kowe njupuk kewan sing jenenge kodhok sing ana ning sawah kuwi. Oh gampang saiki udan-udanan. Lah ya kodhok mesti metu. Iya. Kodhok jumuken didokok ngisore penyanyi plek, sindene plek. Lek sinden iki jek perawan mesti kodhok muni. Muni piye, Pak? Pret pret pret. Pret pret pret. Iya. Pret pret pret. Iku nek tesik perawan, Pak. Nggih. Benten meleh nek misale mbake niki Rondo. wis rondo, plek kodhok jumuk sipok kekene plek mesti kodhok muni. Piye? Pun blong. Pun blong. Pun blong. Lho, ngono Mas. Ilmiah lho Mas, ilmiah lho. Ilmu IPA lho. Iya iya iya. Ilmiah. Mbahku tak jukune kodhok. Lah nyapa bojo puno kodhok? Mbah dok ka lho. Ah. Cek perawan porang. Mesti muni. Munine? Muni piye to? Kodhok ngorek kok. Lah nyapa mbahmu wedok mbok kaya kodhok wis jelas wis gowok nek kuwi kok iso. Mas aku. Ayo digandengi. Ya, iki paling tidak duet lho. Duet. Ya, Nggih. Wong pin terbukti to, Pak. Lek Mas komen niku teng YouTube swantene paling apik, paling sae. Oh, memang nggih, Mas. Niki nerokno swara napa mawon saged lho, Pak. Iya, aku ngerti. Suarane Bang Haji Roma bisa. Heeh. Coba Bang Haji Roma Irama cetek. Assalamualaikum warahmatullahi. Iya iya iya. Ganti mike iki ya. Apik suarane. Nerokno swara kartun nggih saged. Umpamane. Kartun Mas, cetek tek. Jarwo. Jarwo. Hei, Adit, kamu sini. Jarwo ta? Iya, Jarwo. Oh, oke bos. Iya. Oh, yo iso lho kowe. Nah, kae. Iso lho, apa ya iso? Cetek cek iki Jarwo. Jarwo. Sing kancane Jarwo, cetel cek cek. Sapa? Sing wonge lemu lho. Sapa? Lho lah iya sing kancane Jarwo sing lemu suarane. Iya, Bos. Jenenge sapa? Lah iya kuwi sapa? Sing sapa malah takon. Iya ta? Piye to? Sampeyan tau ngerti kartun sapa Jarwo to ora? Sampeyan ngerti sapa? Mboten. Lho, ngerti ya to? Iki jaman Ngerti aku. 2012 iki laire. Ben takon nak lagu oke. Lagu iko oke. Contoh sing sampean ngomong nih. Heeh. Roma Irama. Rema Irama. Misale, Misale lagu nek Roma. ketemu kita ya. Misalnya. Ya contoh. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Roma Irama. Oh iya. Kok Roma Irama itu salah satu penyanyi favorit saya karena Raja Dangdut. semua lagu itu ada. Malam semuanya. terakhir Rumah Irama, gandeng karo Mia. Malam terakhir duet niku. Iya no. Lah. Ayo, Masa malam lali Gus. Jajal, lali piye? Lali gitu tuh. Ayo dok. Sepira, Mas? Sakmono. sakmono lho wis sakmono bantere kok. Pak kula dadi sapa niki? Jarwo ya. Kok Jarwo piye? Dadi kursi biasane. Oh senengane kiri kursi. Sampeyan golek kursi kok sing lemu to. Kayak sofa kok. Ya ben rasa to. Kok sopa empuk ya, Mas? Demi hut. Kursine iki sopa. Aja menggang-menggang aduh. Bongko engko. Ayo Pak, ayo sambil duduk ya. Saya di mana? Di sini aja. Pilih yang mana, sini atau sini? Sing empuk endi ya, Mas? Empuk kene.
Ke atas biasa. Mas, mriki pertolo, Mas. Ampun dilinggahi, Mas. Ora apa-apa nangis nang pentas iki totalitas. Kowe tahu tanggapan sing lungguhe kene sinden sesuk malah udunen ngono. Iya. Lungguh, anune lungguh pacare. Ya. Di sini? Pamit ya Mas ya. Ya. Sir-sirane nek kemoayu kok era. Ora apa-apa, los. Kursi ya. Aja omong lho kursi. Malam ini. Nyawang Mas komen dong. Iya, sayang. Malam Mas, iki kursine kok gayek ya. Otomatis. Bener ta? Heeh. Gajingan sok guyu aja. Gak, Menang. gempa. Kayak apa? Gempa. Iki dilone gempa to. Ora apa-apa. Iya, serius. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan Nyawang Mas Kumet. rasa rindu di dada. Esok aku Wah, jar. akan pergi lama kembali. Ku harapkan engkau selalu sabar menanti. Anu, ning kursine kuwi etoke enek tinggi sing metu kok cablek ngono. Oh tinggi. Heeh. Ya Ya kuwi. langsung ngene. Mamane. Oh ayo Mas. Ih, apa ini? Anak anu Kode nablek kaya ngene. Piye to? Jane nek apa neblek ngene? Jane tinggine. Pak. Yo tak kabeh. Pak, sindene sampean iki wayah ngabar gitu ya. Ngabar piye to kok iso? Lah sing diteplek bir kowe. Lah iya, cuma Suwenep e. cuma kurang lengkap. Ora lengkap piye? Madhep ono sumpene ya, Nduk. Dadi nek neblek pas kene, tek batutno 5 bolong. Ngono. Kowe kaya ikan sapi. Bolongi nyapa lho kowe kok. Lah iki yo ngono nabet. Wis aku mah kursi, aku dadi patung. Dadi patung. Oh, patung. Ya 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 ya. Patung ning tengah no, ning tengah no. Rene patung Iya. larang. Kursi rekoso. Harus setengah delian, harus setengah nyawang. Ya, Mbak. Esok aku. Ayo, ngubengi wit. Ngubengi patung. Pergi lama kembali. Nyandak pange. Harapkan agar engkau sabar menanti. Kuwi nyapa to patung kok obah. Ah! Aku dadi patung malah begairah aku. Kowe dadi opo kok kliru to? Nyapa dopku mbok unyet-unyet kene iki nyapa? Patung ya bebas to. Bebas tapi jangan nggon sensitif. Pengen nang ngene kok kaya kucing nganggur. Apa lah blesek. Blesek kowe. Diaturake ya. Nggih. Oh. Napa nih? Niki. Ning iki ana. Ya iki lagune. Oke, yuk, dados. So, ara, yo. Yo. Malam terakhir bagi kita untuk mencurahkan rasa rindu di dada. Kita akan berjumpa di saat bahagia, di saat malam pesta perkawinan kita. Hey. Wajan. Terima kasih matur sembah nuwun, Mas. Ya. Nggih. Iki diteruske jumbuh kalian napa sing kula aturaken mau nggih, Mas. Nggih. Panjenengane figur dan sosok ya calon Bupati Kabupaten Tulungagung rawuh inggih menika Bapak Haji Gatot Sunu Wibowo lan Bapak Haji Baharudin.
Ya panjenengane diaturi minggah pentas nggih Mas. Injih. Sekedhik kathah mugi-mugi menika dados rono simpatisaning para warga masyarakat tertuju kalian beliaunya berdua. Monggo diaturake Mas. Monggo Bapak. Monggo. Tanpa ngirangi rasa hormat kula dhumateng panjenengan monggo kula aturi minggah dhateng panggonan mriki. Monggo Bapak. Syukur bage menawi dipun ya rencangi kalian Mas Jairi ya. Terus ben ketok kompak nggih. Sukses mangga. Mekipun Mas. Wah, Mas Waalaikumsalam. Wah, monggo kula aturi paring dawuh. Tepuk tangan untuk beliaunya berdua. Ya ben untuk sigrak. Walaupun capek-capek saya gitu. Ning bot-bote le tresno karo warga masyarakat beliaunya tetap hadir. Betul. Niki wau batu debat apa nggih? Dalam? Batu debat niki wau terakhir. Nggih, saking debat nggih. Monggo Bapak. Monggo Pak Sunu, ya Pak Barudin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semuanya. Salam, Om Swastiastu, Nama Budaya Sang Kebajikan, Rahayu. Rahayu. Yang saya hormati dan kami banggakan teman dan saudara kami juga teman seperjuangan yaitu Kang Jairi. Beliau adalah anggota DPRD Provinsi Jawa Timur dari fraksi Golkar. Yang saya hormati Bapak Dalang Eko, Terima kasih. beserta pengrawit juga para sinden. Yang saya hormati para pelawak. Yang saya hormati Kepala Desa seluruh Kecamatan Pagerwojo. Rejo tangan. Rejo tangan. Mohon maaf. Yang saya hormati. Mereka harus Mas mubeng jadi pikiran. Saudara kami, Bapak RT, RW, tokoh agama, tokoh masyarakat yang hadir pada malam hari ini. Kami pasangan gabah nomor urut 1, mohon doa restunya agar pencalonan kami nanti di tanggal 27 November tahun 2024 nanti kami mohon didukung dan dipilih agar pasangan gabah ini bisa menangkan kontestasi pilkada di Kabupaten Tulungagung. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada tuan rumah, kepada Mas Jairi juga panitia yang mana pada malam hari ini kami diundang di acara ini. Kami bisa menyapa semua masyarakat di Kecamatan Rejo Tangan. Semoga panjang semuanya dikasih panjang umur, banyak rezeki. Amin. Tentunya bagaimana kita bisa membangun Tulungagung ini ke depan menjadi lebih maju. Amin. Ya itu sekali lagi kami atas nama pasangan gabah mohon maaf bila mana kedatangan kami tadi agak malam karena hari ini tadi kami berdua lagi ikut debat terakhir ya di KPU, di KRON, debat KPU. Alhamdulillah proses debat tadi
semuanya bisa lancar. Amin. Sekali lagi kami mohon maaf yang sebesarnya. Bila mana ada tutur kami yang salah, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Amin. Demikian saya sampaikan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Monggo Pak Wakil untuk bisa menyampaikan sepatah dua kata-kata. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Bapak Ibu ingkang rawuh sedaya, Bapak Ibu tamu undangan, para rawuh dan penonton yang kami hormati. Mukadimah saya ikut Pak Bupati tadi. Saya Ahmad Baharudin, pasangan gabah yaitu Gatot Sunu Baharudin pada malam hari ini matur nuwun sanget saged dipun fasilitasi silaturahim dhateng mriki. Matur nuwun kalian Sahibul Bait Pak Dalang, matur nuwun kula saged sambung kalian masyarakat mriki dan nyuwun terus terang mawon langsung kula nyuwun donga pangestu nyuwun dukunganipun Pilkada tanggal 27 November mangke kula nyuwun dipun cubles nggih. Pasangan nomor setunggal dipun cubles. Matur nuwun sementara ngoten, mudah-mudahan pada malam hari ini kita semuanya terhibur dengan adanya seni wayang kulit dengan dipun dalang kalian Pak Eko dan kawan-kawan. Mudah-mudahan kita semuanya bisa terhibur dan nguri-nguri budaya seni wayang kulit. Amin. Matur nuwun, enten kirang lepatipun kula nyuwun ngapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Menambahkan Kira Dalang, saya juga ucapkan banyak terima kasih kepada sedulur Sarmuji yang malam ini juga ada di sini. Tentunya kami adalah bagian dari Partai Golkar, juga Partai Gerindra. Semoga kemenangan ini adalah kemenangan untuk masyarakat Tulungagung semuanya. Amin. Nggih, matur sembah nuwun. Mas, sampean tak critani nggih. Pripun, Pak? Mas Pak Barudin iki rene nate nimbali kula wayangan. Nggih. Nggih. Niki sing ancang-ancang Pak Gatot Sunu. Oh, berarti dereng. Dereng. Oh. Nggih. Padahal beliaunya sudah bisiki kula. Iki aku wayahe ruwatan lang. Lah, bina ini mau Pak Sunu? Insya Allah binjing menawi dados. Wah, iya matur suwun. Wah, jenengan nggih dalang ruwet ta, Pak? Dalang ruwet kok ruwet piye to? Dalang ruwet kok ruwet. Kula nate kok di ya rembukan utawa ngobrol karo Pak Sunu, wis sok bar iki wayangan. Lang aja samar. Niki kula enteni tenan, mbok tas pilihan sok tak enteni tenan iki pangane. Berarti ki lakone dalu ki dalang. Jenengan berarti sing kurang kreatif. Nyapa? Nek pun dados langsung pokoke dandan riko ngoten. Kula malah pengen tak planjeri dhisik kok. Benjing jenengan nanggap kula. Terus ke jenengan niku. Iki lakone ki ngerti ora mete. Lakone apa? Niki lho. Lakone ki dalang nagih janji. Iki prediksi Mas. Napa? Iki prediksi kula lho. Nggih. Insyaallah gabah dadi nomornya yo tetap 1, dadi sok 1 2 3 4 ki panggah urutane. Dadi dhuwur dhewe panggah gabah. Amin. Amin. Ngaten nggih, terima kasih. Pak Gatot Sunu mugi-mugi saged kasempatan. Amin. Mas Barudin, nggih. Wah, pripun Pak? Pak Eko, Dalam. selamat ketemu di Desa Gandong nanti. Oh nggih. Syukuran kami nggih. Nggih, matur Mudah sembah rezekinya, nuwun. Anji. Nggih. Amin, amin. Sukses Pak Gatot. Ya, Tepuk sukses tangan Pak buat Bapak Barudin. Gatot dan Bapak Strip. Berardi. Ya. Harapan kula Pak Eko, Iya. mugi ingkang dikarepaken ingkang menika Bapak Gatot kalih Bapak Barudin kasembadan. Nggih. Ugi mangke menawi kok dados nggih ampun kesupen kalih wayangan Ringgitan Purwo. Nggih, Gitu Pak nggih. Betul. Nggih. Dalang niku mboten namung kula, kathah. Kathah. Saya ngerti beliaunya pasti bisa memilah-memilih, Nggih. bahkan mesamaratakan, menyamaratakan. Nggih. Iya. Menyamaratakan dan Iya. juga memperhatikan. Heeh, dadi mboten namung kula ning kanca-kanca dalang niku nggih mesti kebagian kok. Mas. Amin, amin, amin. Ning Tulungagung niki sing bladekan terus lagi jenengan ta, Pak? Ngoten niku kan anu resepe pripun, Pak? Kok mboten kan nggih ngantuk, Nggih. payah. Tiap malam lho Pak kula ningali live niku. Lepe jenengan niku Carane Carane pripun ngoten niku? terus-terusan lho mboten Kok saged saya. kuat ngoten Mas? Jamu napa? Multivitamin apa napa? Kula niki pokoke dicedheki wedokan ngono mesti semangat. Parah. Wah.
Lah nek kula carane ngatasi gampang. Oh iya. Carane piye? Wis meneng wae. Kok iso meneng wae iki lho. Lah sepi lho apa ya. Lah nek awakmu sepi lek Pak Eko terus-terusan to. Ora kok mboten enten kok terus-terusan yo mesti enten gange lah. Nggih wong jenenge seniman-seniman iki lek dong pas rame nggih rame lek dong nggih mboten mesti kok. Nggih. Saniki diteruske. Icih. Jajal ibu-ibu lan adik-adik Waranggono. Oke. Iki sifatnya menghibur. Ya, aku arep njajal karo Puri Ratna. Kula jane badhe tanglet jenengan to, Pak. Takok apa neh? Sinden iki lho seragame sami kuning. Lah sing pinggir dhewe niki lho masalahe napa menika? Pinggir dhewe ndi ta? Iki lho. Iki biksan kok. Biksan bendolmu no. Ngono kok biksan. Iki aku nemu ning pasar sore kok. Nemu. Kayak anakan kucing nemu. Ket pau kula munggah iki tak angen-angen tak pikir ki sinden piye kok dhewe. Batinmu kok kaya aku. Ayo. Aku piye kok iso? Suara suling kumandang suarane. Hei. Kulit kepenak onene. Pur. Nggih. Mas Komet, Mas Dodo. Selamat malam. Malam, Dek. Mas Komet, Mas Dodok Selamat malam Mbak Puri. Anu Komet ya cuwendik tenan ya tiba. Masa karo Puri ya dhuwur Puri lho. Lah nggih, jajal. Sampeyan pirang tahun to, Mbak? Napa nih? Usia berapa tahun? Usia 28. Dulu apaan? Dhuwur kene Pak berarti? Lah usiamu piro? Aku 42. Lho, 42 kok ora modot kowe. Bocah santai. Tapi iki lek digandengke tepak lho, Pak. Pas lho niku. Lho, Apa kok iki jajal lho, sampean gandengke karo mlaku lho. Mlaku mengarep lho, mlaku timik Mana ya? kaya nganten anyar lho. Mlaku to, Mas? Serasi, Serasi mlaku wae. Mlaku, ayo Jam mlaku. mlaku Mbak Puri. Mlaku, no? Heeh. Mbak Puri. Iya, Mas Dodok. Badhe tumbas kirik teng pundi menika? Kayak sapa to? Kowe mlaku kaya Darmaji. Katal maci kene yo enak lho ngawur. Enak ya? Ora jelas. Kuwi rasa-rasa kok Darmaji jenenge. Darmaji ngen kula, Pak. Anu termaci tok kok. Darmaji ngen kula niku senengane rewang tiyang gadah damel, Pak. Gaweane napa? Mendeti toyo niku lho. Jumui banyu paling gatek nek mlaku yo ngene. Kene ya ngono ki. Masa sing jenenge Darmaji sami, Pak. Yo. Aduh. Ora maksaku. Ngomong-ngomong masalah lagu. Ini kan paling penting. Piye. Contoh anu paling gampang-gampangan saja. Lagu tentang ibu kalau yang sudah terkenal di YouTube ada itu dari lagunya Iwan Fals. Oh iya, Iwan Fals. Lagu ibu ya ono. Ibu ada, Mas. Iso kowe. Wah, sing paling menyentuhkan iku. Oh iya, Jan. Ribuan kilo. Sepiro, Mas? Itu nih, sapiro Mas, sapiro. Nadanya. Nah, ning asli sak pinten, Mas? Ndak E minor, Mas. A minor apa E minor? Ibu, Iwan. Ribuan kilo. Wah, Jalan yang kau tempuh. Oh, enak suaranya. Lewati rintang untuk aku anakmu. Wah, asik. Ibuku sayang Pelek Iwan. masih terus berjalan walau tapak kaki penuh darah penuh nanah. Biyen mbokmu apa nyidam VCD? Itu tentang ibu. Tentang ibu. Tentang orang tua. Tentang orang tua terutama ibu. Ibu. Dan nek tentang orang tua kanggo ayah. Iya nek Ayah. lagune apa ora? Ayah enek gak? Ayah ya, Pak, ya. Iya. Ada. Lah iki mau kasih Bu. Ibu pop Pop ayah. adik. Piye kuwi lagune? Ayah dalam hening sepi ku rindu. Kaya iso pas lho bocah iki jan tetet. Untuk menuai padi milik kita, namun kerinduan tinggal hanya kerinduan.
Anakmu sekarang hanya menanggung beban. Kok iso pelek suaranya pas lho Pak nggih Pak nggih. Kok ngono ki lho Pak. Ibu sudah, ayah sudah terus. sudah. Enek neh apa Mas? Enek Pak. Lah awal-awal kula sampun. Sing nembang-tembang sing anyar apa Pur? Sing anyar. duet lho. Sing anyar sing urung diciptakno iso. Walah. Nggih tenan. Ya wis diciptakan. Oke, Lah. siap. Napa Mas? Lah duka napa menika? Oh wayang enek lestari enek. Lestari. Lestari. Lestari insyaallah. Saged. Lestari piye sing piye anu? Lestari. Ora sik ora sik. Untuk sing kuwi. Sing dilagune. Awale piye awale? Cek dijajal sik. Sang Dewi. Suaramu lho. Dipasnya ada nih. Lah nggih. Sang Dewi katon lam-lami Vibrane biasa rasa babaro Aduh, babar. ambabar mewangi. Yo ekspresi no tangane piye? Tangane yo digandeng karo Purino. Sang Dewi ngono. Sajake penjiwaane Sang Dewi ngono lho. Piye to Pak? Dalangi ngongkone ngono kuwi aku nek dadi tenan seneni. Karepe kon gandeng. Kaya apa enek lap nembang kok kaya wong baris kaya. Yo Sing mesra to. ah ngono no. Do. Mesra mboten napa-napa. Mboten menapa. Dungo tangan bebas. Bebas no. Mangku bebas. Ndelok mangku yo ndelok-ndelok dhisik. Kok mangku liyane. Penjiwa. Sang Dewi katon lam-lami hamba bar mewangi Duduk suarane kok iso standar kuwi. Suara kok wangel melok pentas bolak-balik. Wah ganggu konsentrasi to. Mati ngene lho, Dok. Piye, Piye lho, piye? Pak niki kan tutur tinuran. Ya ya. Lagu itu semuanya punya nyawa, Mas. Nah, lagu itu semua punya. Mula nek nyanyi harus tahu dulu apa to sing arep dinyanyekno. Lestari. Lestari, wae medhorono. Dadi sak pira Mas kuncine Lestari? 1,5 meter. Sang enek rasa ngono lho, Dok. Kok ngawur sang Dek. Rasa, nganggo rasa blok goblok. Mencicil wani. Oh. Aku gak wani. Kowe tak ben-beno malah nglunjak. Tak umbar-umbar kene tak umbar-umbar tak nglunjak. Iki niki tenan lho Pak lho. Ngeten iki nek kancane ra iso diwari ra masalah, tapi mboten usah karo mecicil-mecicil ngene to Pak. Oh, nggih. Padha karo ngremehno aku to Pak. Nyepelekke sampean. Kowe iki mboyo ngelingi to Mas. Kowe iki rene karo sapa to Mas? Lah kowe apa lali? Lho, maksudnya iki kowe iki nunut sapa? Lah ya kowe lali ya? Kowe nek gak karo aku kowe ora iso teko kene lho Mas. Lah kuwi eling lho kok. Maksudnya kowe iki aja semena-mena karo aku, minangka kowe nunut aku, ngono lho Mas. Sing duwe mobil sapa? Mobilku. Lah iya. Lah ya apa kowe cek mencicil karo aku? Lah ya ora apa-apa to wong trimo. Oh mboyo ngilingi to Aku Mas. gak mencicil, Mas, cuma ngedem lho. Apa nek mripat tok ngedem wis jare lampu jarak jauh. Sang Dewi katon lam-lami hamba bar mewangi sepi angen letangi noni Wis layak Mas komen nesu. wis ora apa-apa ora lara ayo to Lah gak apal to kowe? Gak apal to? apal ngarepe tok Cacah sudah lali kok rong apal. Mbak Puri, Lah malam terakhir lali umum. Lah kowe iki lho lagi lagu bejedek kaya ora. ini iki lho Pak aku kecewa to Pak ngeten iki estu lho terus jenengan kan nyekeli tangan kok nyedak Oh. iki Mbak Puri modele gigu jijik roh Gila. Gigu. Wah, kene bojonegoro gigu mboten enten nggih Mas Ora enek kene. Gigu ki Bojonegoro enek kukuk. Wah, iki guguk guguk Ayo. jero gigu piye leh caram sogok ya mboten masalah Lestari sias niki. sias Nggih. terus iki Dewe ya, Pak. Ya. Bersama cantiknya Indonesia spesial untuk Rojo. Aku
Wah, lestari wis diaturake Mas. Ranjel. Ya Ranjel. Ranjel sama Mas Darmaji, Mas Darmaji. Ya tembangnya Coro Jonggrang. Ya. Ranger yang kamu Pak? Itu. Wah, nama modern Ranger. Nama lengkapnya Power Ranger. Power Ranger. Nek Ranger modern mah zaman now. Anakmu jenenge sapa kae? Rengkek ya. Rengkek apa? Ranger ki duwe Mas. Nggih. Jenenge Radial. Radial. Kuwi asli ndak guyon. Sampean kudu diperso dhewe njajal. Kados ban. Umpama ketemu aku nih Dunlop ngono jane. Aku yo panggah Bridgestone. Pak. Ya, monggo. Ya ditembangke sing penak. Ya. Yuk, wonten Diajeng Ayu Ranger. Diwasaku dandan pipit rambutku lengone pomade malah kowe lunga kencing ora pamit mit tamu lawan Mas Darmaji coba jero Sing tak pikir jebule kaya ngono kembang jambu kok dipangan lar cintaku sekonyong-konyong padha ular keket mlakune klogat-kloget malah cabang bayi jebul aku Jel Nggih. saiki manturo dhewe karo Mas Komet karo Mas Dodok. Masmu sapa jenenge? Nggih Mas Radial. Radial asli, Mas. Sampeyan jenenge sapa, Nduk? Ranger. Mase jenenge Radial. kuwi tenan po ora? Tenan Mas wi. Anu Gara-garane. bapaknya napa seneng otomotif? Offroad. Seneng otomotif? Tidak. Tidak ya? Enggak, emang itu ada ceritanya Mas. Ada ceritanya Iya, lho. Ceritane ada. piye ta, Dek? Piye Ini, ceritane piye, Dik? Piye ta ceritane? Dik? Kok malah arep dige bancalan. Alah, Pak, orang bendino. Pak, Ora iki lho. jarang-jarang nek kejadian ngene iki, Lah Pak. ya, Sampun niki to, gak kok. kancane. Ya cecek-cecek ngono to. Wis to, ora lara kok. Iya to kok. Radial itu Mas kondisi gampang loro-loron Mas. Akhirnya jenenge diganti ning ibuku Radial ben kuat koyo. Lek kawite sapa jenenge? Jenenge kawite sapa? Lali aku Mas sembuh. Oh, tapi Repot diganti. iki nak Heeh, tipis. pokoknya diganti. Ora Mas, gak. Iku gara-garane ya kuwi ben kuat. Intine ngono koyo ban Radial ngono. Ben saya kakoh. Lek Mas Darmaji ki jenenge Lho, niki Pak Darmaji. Aspal Darmajianto. Napa lho jenenge? Mosok jenenge tiyang kok aspal Darmajianto. Niki Pak Darmaji to? Heeh. Pak, ngapunten ingkang kathah. Jerene Mas aman kualat lho Mas. mau ora ngono, Dek. Heeh. Mau. Ngapunten ya, Pak. Mboten, Pak. Mboten napa-napa. Guyon Pak Jek mboten. Asli Mas Darmaji. Wong nome kadang ngeten niki, Pak. Lagi terus mawon mboten napa-napa. Alah mboten Pak, mangke kula mulai ora teko nggon. Mikir Asline atine rada tak kan tak juli ya. Iya, iya. Saya kata. Kaya bakul tahu bulan. Ya, tembange iki pundutane Mbak Lurah Tenggur. Nggih. Heeh. Ngersake Roro Jonggrang. Nggih. Tul iki tul. Pak Dar. Pak Dar. Loh, Pak ada Dar. ada Mas ditambahi. Jangan ditimbali Pak. Ngapunten estu lho. Repot, Pak. Alah mboten. Oh, Pak Gojek. Darmaji. Gak ora Pak, disepuran. Mbak Lurah. Iki yo cobe malah. Matur nuwun, matur Matur nuwun. nuwun Pak. Ya, hati-hati. Alhamdulillah ya Mas. Ngaturaken agung panuwun, Mbak Lurah. Ketoke dalu ki pulunge kena Pak Darmaji. Naga dinane kena Pak Darmaji. Lagi munggah pisan kok terus sar. Ada tes ada. Oh, mana kok bakul jamur ora payu. Pas bejo wae, lek pas ndak bejo ya ora ngono. Nggih, dalu. Iki priyayi saka kulon, mulane rada alus. Oh, Solo 3, Pak. Lho, sapa sing Kulon ngomong? kali, Mas. Lah Mas kilen pundi maksudnya, Pak? Paling kaya dekat keraton Solo wong ya Ngayogyakarta. Kulon kali kene lho. Walah kene ya padha ae. Ayo diaturake Jonggrang. Ya. Monggo Dik Radial. Mas Darmaji serati mesra, Mas. Kowe ape kualat lho, Mas. Iki ndak demen karo Joko Bandung ora demen. Ceritane ngono. Aku benci ngoten ya Iya. Pak. Oh ngono. Kula pegatine ado-adoan. Karo wis ana aku ngono ya ya. Ya so. Heeh. Iya, aku bisa- Jograng nyedek wedi ndak gelem karo Cerita karo. Ndak gelem. Berarti sampean bendaraku aku dadi mban. Wedoke Iya. aku. Lho, kok ngono? Aku dadi wedok. Ini apa? Aku pembantumu, aku mbak apa-apano manut. Oh ngono ya. Oh ya. Yo, diaturake Mas. Ya.
Jengrange. Roro jonggrang pancen kowe ayu tenan ora mokal akeh nandang asmara waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan Saka bentuk kowe aja lumpuh perang iki kanggo turun rampung Kelamati kang Mas Prabu tobat tobat kowe wanita kaparan ora ngerti yen Bandung lanang jaga putra apu ati armoyo aku duwe ati sakti Roro jonggrang manut sun pundhut arpa Pas. iya jonggrang aku tak turuti Roro jonggrang pancen kowe aku tenan akeh wong nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita Bandung lanang jaga
Prabu Damarmoyo aku duwe ati sekti Pandawasa raja aku syukur karo Terima kasih Sayu. Terima kasih. Terus ke Mas. Anifatul ama sing kae. Yo, apa ngati? Sing pikir piyambak nih kok. Heeh. Oh, nggih. Rek ayo rek. Mlaku-mlaku ning tunjunge. Ayo rek. Ayo rek. Rame-rame bebarengan. Barengan. Ayo cak. Boleh kenalan ayo. Ngalor ngidul. Apa ngerti? Kenal karo. Jan. Po, Iya Pak, Sugeng Dalu. Sugeng Dalu kae Pak Komet. Bapak Komet, Sugeng Dalu. Pak Gendut. Walah kok ora ngoco. Niki baterai pinten to, Pak? Sami padha gendute. Kuwi lanang lho Mas iki Mas. Dagel. Iki lanang asline. Lanang to? Lanang Mas. Heeh. Waria, Waria. ya. Jeneng lanang sapa, Nduk? Rohmat. Oh ya, asli Rohmat Hidayat. Rohmah Hidayat. Pemain bal-balan iki. Tapi kok sikile cilik. Sikile delok mecah-pecah kaya ngono iki. Kakenten Tegil. Oh iya. Tegel. Ngeten Mojokerto Tegil, Pak. Oh, Mojokerto Tegel. Oh, sampean saking pundi to daleme? Mojokerto Pacet. Ya Allah, lha iki nggone dulurku to, Met. Sapa to? Sampeyan apane anake Pak Parmo? Iya. Indomaret? Iya. Kepunganan? Iya. Omahe sampean. Kiwane Indomaret ya ta? Ya. Kuwi kali, Nduk. Ya, jebur Iya. Oh, dengar. Sugeng dalu diajeng. Sugeng dalu. Mbak sinten wau? Hah? Paring asma Mbak sinten? Kula Anifatul. Anifatul, luar biasa. Anifatul. Perkenalkan, Ana Maulana. Oh, Keren sekali namanya. Yaitu nama malam. Oh, nama malam. Kalau siang? Siang mat ngono. tembange sakti, Mas. Saya ta, Pak. Kula ki mbayangke. Apa? Pomo komen kok iso judu tenan karo sapa ki Koirul Anam. Sapa, Met? Po. Po Ananta. Mat Hidayat. Rahmat Hidayat. Ya. Kuwi jajal ki barat iki widodari sing medun saka kayangan, awakmu pangerane. Apa nek widodari sumuk piye? Widodari apa dene medun ra betah. Aku pengen ngerti kowe nek ngeral gandrung karo mbake iki piye kaya Lah, apa. kok iso? Ndang tomet kok iso. Oh, jajal gandrung karo po, jajal. Aku tak ngurusi rumah tangga Iya, iya. Kene, Dik. Oke, Mas. Rambutmu, rambutku, rambutku, rambutmu sama hitam. Tetapi kita beda. Aku uang, kowe tutu. Aku uang, kowe tutu. Nek sing uang kumpul, uang tutu, uang kumpul asu. Kuwi yo nemen Kowe nemen nek ngece nemen Pak niku. Lah mbok kon rayu piye model kaya bupet ngene. Lho, nek karo wong wedok ki yo sing anu Aku ora tau oleh sing apik. romantis. Lah nek aku karo iki penak. Penak kowe apa ae penak. C Mas, nyuwun tulung C. Wah, yen aku kangen nak koprok ndasmu. Wong ayu tresnamu
kinarya tamba susatro nek batinku. Iki apa judulnya iki? Iki judulnya apa iki? Weh padha. Lintang Asmara, Pak. Ya kuwi jajal Lintang Asmara lek no. Ngoten. Mas Komet ben karo Sing Po ya. Mas Ojo karo Mas Hanif. Karo Anip ya. Kula iso dililing po, Pak. Kuwaget kula. Jajal Po nembang kuwi Po. Jajal po, piye? Isaten. Wong Nada apa niki, Pak? Aja diganggu to. Ki ambil berkat. Ambil napas. Ya. Nyun sewu. Dirubung laler. Ela pelu. Wong ayu. Wong ayu tresnamu kinarya tamba susajroning batinku. Wes. Lanang lho, Mas. Pak Eko iso Sorok wedok. menemukan talent terpendam. Lah iya. Lagi Aja nembang kuwi teh anu tuh Po. Aku ngesakne cangkemmu. Nggih, Pak, kula gajak swara lanang pun swara wedok. ora apa-apa cangkem badan kok. Gak iki nek nemu Pak Eko ya apa to? Pas semedi no pripun iki kok. Ora nang Kali, terminal. Pak. Ayo diaturake sektine Mas. Pak Eko Sekti mawon ya. Sekti. Terima kasih, Pak. Matur sembah nuwun terima kasih. Ya, Mas Komet. Nggih. Mas Dodok niki sampun sawetawis dangu anggenipun gojek guyon. Mbok bilih wonten kalapatan nyuwun agung isi samudra Pangangsomo nggih Mas. Sami-sami Pak. Mboten duwe niat ngelokne utawa melecehkan ning sedaya menika kula wau mung semata-mata damel hiburan. Dan paring panglipur. Nggih. Nggih, Pak. Sing langkung baken jroning suasana sing kebak gembira menika sampun ngantos lali aja nganti lupa gitu. Yen awake dhewe niki tirakat wungon utawa lek-lekan kang tundhone muga-muga le wungon menika mangke nampa berkah barokah saking ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kalis ing sambekala sedaya kemawon boten wonten alangan setunggal menapa. Amin. Diparingi sehat jiwa raga, panjang yuswa, lancar rezeki. Amin. Insyaallah kapan-kapan pagi malih nggih Mas. Injih, Dodok, injih. nggih, Mas Bangun Kumet. Pak Eko. Ayo, Nduk. Sange Mbak Limbu. Ah nggih, terus ke laku, Nduk. Ayo, tak tutke lakumu yo.